nopo ibadah marang Gusti Allah saged membawa amalan-amalan sing dadine sumarep ning ngersane Gusti Allah. Kanca kula iso ndorong sing boten kuwat. Wakon nabahalan teman-teman wis ngelingake sapa al-mu'allifu mu'allif rahimahullah ala faidati ing atase pira-pira faedahe subah dikolihi dalam dawe musannaf rupane latas kap ojo kekancan si roman ing wong layung itu kan orang gumbri